Lan mancing sing mau oleh-oleh lan ya. Iya. Ikannya Umpannya nganggo apa ya lan? nganggo duit satusan ikannya. Ya, kita temen mancing sing mau oleh-oleh jenuh. Yul. Kayaknya gede-gede. Nganggo lumut ora gelem, nganggo cacing ora gelem. Nggone apa maningan umpane iki ya? Duit cepean umpannya. Mancing hari ora oleh-oleh ayo jenuh, pengene ngebayang pengene balik bae. Oke, umpane nganggo lumut ke. Pengen ngising lan. Dan pengen ngising. Mau netok kacamata, iwa kata oleh-oleh. Kali oleh hiyo lan.